Bismillahirrahmanirrahim, atas asma dalam Gusti Allah yang kamu umilah, yang kamu oasih. Angin kamu lo cukantoko mantun hangaturakan kuncis waduh mitas nuncana tibuniko, butun saking batik mengasahkan kalangkungan kula ing babakan tasaqah duen tasawuf adhedasar Islam Engkang kula pancen mboten gadah kalangkungan babakan menika gelas Saikersipun namung saking kadringin bangsa kita ingkang sampun war saking rubito rubito Bapak no Mas warna bangsa Indonesia menika kathah rubitanipun nilai penjajahan wonten malih masalah bangsa G30S lan laning saking pamanah kawula muh balipun panindak warni-warni ingkang -warni, mitunani masyarakat tuwin dari pun panindak anyulayani ulangan agomo ingkang dipun siarakan para rasul tuin pun gerombolan kebatosan pinten-pinten ingkang -pinten sisik sendiri cacat cinacat andadosaken karenging bangsa punika mboten sanes jalaran kita kesupen dating ingkang sinebut asma Allah jalaran saking menika amilosra punika teges mboten sanes inggih namung badhe isi andaran etika ing atasipun Pangeran ingkang moho tunggal miturun salah satu ngaling paham. Pangan daripun adik asal dalil dan utawi kitabing taping pangeran, kuwen dalil ahli nggih menika akal pikiran sangat dipun ingkang ngandharaken punapa dene kaulotaken wiwit saking tataran iman utawi percaya ingkang mboten namung tiru-tiru dumugi kita makrifat ripat weruh ingkang sanes beru ing Taduh bah yang bosong ade dapur soal jawab dados wonten digantap Sering ingin kami ulo, anda rakyat puning paham Ami lo saupami wanten ingin ingin buaten Nyewa paham sanes nuwun inggih mboten aneh nggih wedene kula inggih ngunjukaken suka syukur kula ing pangeran dene serat menika mboten ketan namung bondo ratu sakelik makso wonten ingkang rumahos kasuluhan katitik saking datengipun serat-serat utawi komentar-komentar kita kenang titakenan saking para maos seratan kuncis waduhu engkang samir ratilah akan maraming Kamiangsa, menikah segede perawakono kak pembenjangan sami, putuntalan sehu, yuwun atin yung prang sami, bukileh butengaranani, kiramia ceki, pembali penjenangan tala. <tuh> Wadarat, bapak sejati neng, wajib anani. babu, hakikat, cat, wajibil, maujud Menikah wonten piantun kalih, jagongan, ingkang setunggal, nam ini pun mudo dono, menikah kalau senem, kak pernah mudo, ingkang setunggal, nam ini pun merido tomo, kangi ingkabarakan, nopeng kakulaterakan muda-tomo, muda-domo angrumi ini wicantanan ketahui jagongan rungguan neki kandiatur makatan mas angrumi suwan meri neki mas mungkong aku libur doa sidor nyungun iwacang ilmu kasunyatan agem-agemane Kang Mas. Dawe Kang Mas Maliko setahun kepungkur wis tak lakoni Mas. Aku wis kelakon meguru rono-rono lan is moco layang-layang babagan agama lan kebatinan Mas. Dadi suwantu iki wis kena dibasaake wong ngam su pi pulan wareh koyo dawe kan mas dien kain oboraman mas nah niku ature mudodomo beridotomo <kuh> seng pernah tua niku njuru mamsuri neten mamsulan ibu su pul Syukur, syukur diri, syukur banget yang diri ramu, bisni ndak hati aku sing ndak ngomong hati kalau kuwe setahun kukur. Pancetora mungkuwe dewe, kandang prayo ga hati kauyamu kumukui, perlune sukoyo ura panatik, awet soko panuhu panatik iku jadi, Kepalang gede ing atasya uang mudi kasunyatan, Jalaran DWE banjur Sepi ing panimbang, Lampang limbang, jer, Wis kedisian panemu, Moh marang kabaruhin dia. Lui-lui, Pitulani, Uang mudi kasunyatan kadek panatik, Marang sapadhani wong Apa pangatingane sang guru mung tansah dilut inggih lahir batin tanpa dinalar babar pisan. Mangka senajan gaweng pangeran kang kasobat ing kitab-kitab agama wisan penampane ya kudu kanthi akal pikiran. Ora mung ditampa kapa-kono. Aku lagi ngerti saiki je mas, yen dawe kang mas iku mengku maksud kaya mengkono Tak kira anggone kang mas dawe di jaman semuana Kae jalaran aku digalih durung kuat kang guna ngilmu ka sunyatan, apa piye aku di pikiran kono ya mas, durung kuat ke prio tadi. Apapui tukipanemu ien uang mudi ka sunyatan iku kono, kang banjur ngengklem gendelan-gendeleng jararan turung kuat umpama ana ngelmu jalari gendeng wis kena ditemtokake yen iku dudu ilmu kasunyatan cekake kasunyatan kuwi de pisang pisan ora medayani lan ora mitunani dene yen katrima maedahe lan murakabi ing donya lan ing akhirat. Mulane ditembungake yen katrima mesthi ya ana kang ora katrima, yaiku panguti kang ora bisa Allah iman utawa kabacan lan ikhtikad utawa gegandhenan jere takdir pepestene wong-wong siji lan sijine pancen ora padha. Tembunge Kang rekas ida beta panduk pandune Gusti ngono lho <laughs> Mas wis iman lan etika apa isih perlu nanding-nandingake karo kaweruh priyan Mas Perlu banget di, nanging orang ana alane Tegese uh, ora bakal kapitunan buat menowong nanding-nanding nanti, -nanding, tegese mada-mada Kok a tegese orang gelap kalau kawin liang, nampak kawin liang orang? Nengkabeng mau perlu dinalar lantik galing untuk dipikirkan di mendingin nanti. Kosok balik nanti, iya nampik kipo-kipo mah nyumurupi kawin liang. iku wis mesti kapitunan amarga bayul kecemplung ing jurang panatik mau kaya. Panatik kang mengkono jeneng orang rumangsari yen to menungsa iku ka apes, asifat lali, akeh kekurangane, rumangsane wis bener dhewe, wis sampurna dhewe sejatiné sapa ringkihe kuwat riyen kena pangaruhé yen ngendakake kawruh iku ora susah kuwatir yen imane langkih tekate batha gempar ora di aja yo umpama kapercayaane lan gegebangane iku banjur owah jalaran ambrene nimbang lan nglimbang yang liang. iku nak mertanda yen to imane langkih tekate mau pancen durung 100% yo opo ora cukup is ikiti penggak sab minit ayo ngurung oke okay. gending monggo disampung meneh yo monggo